kathah sanget iki sami niku lakone apa aku ora ngrungokno kayane nganggo gama-gama Jaya ujakku kaya semaure lah nggih niku Robin Hood urut sewu nggih niku oh niki Robin Hood urut sewu dadi kathah pejuang sing ngelawan Londo ning nek riyen Mbah Gama Wijaya niku tesih kober ngopeni rakyat contohnya nek bar begal niku tekan sakniki para kesepuhan ceritane tesih padha mlaku riyen nek bar begal niku terus dibagi-bagi mulane nek wonten begalan njur mriki sami rejek oh ngoten dadi begal iku mboten nggih pribadi nggih tetep begal kangge liyane nggih niku musuh kali zaman Belanda nggih tapi ngersen iki Belanda malah bersatu dengan Indonesia nggih contohnya pirang-pirang contohnya lah niku contohnya penyanyi Belanda wonten mriki tiang mriki kathah sing wonten Belanda niku kan sami kerja wonten mriko niku alhamdulillah nggih lah mau niki sinden 1 2 3 4 niki sing ngurung munggah sing ngurung nembang niku 3 nggih cocok kula cocok niki 1 Uut 2 Mbakayu Tia terus iki monggo dipilih tapi angger seniki pancen Uut dulu nanti Mbakayu Tia angger wau nika Ibu sinten nuwun sewu Bu Ibu Ros niku wau bawor engko aku nembange merah jambu bae nggih mpun mangke angger mboten merah jambu nggih jaipongan Bu katuri tindak mriki cocok angger mboten nggih lenggeran wong mau aku ngger ora merah jambu ya kaya apa anu lagu-lagu zaman sekarang anu kayak Cinta Mulia sing sepasang remaja jatuh di bawah asuhan Dewi Asmara jatuh. Yo Mbak Ut, monggo disepoti, Cok. Yo. Ayo. Ayo. Bajingan luncat orang nganggo bajingan lho kayak biasanya introne kayak bajing loncat lho ora ono ngane ora ono bajingan ora ono bajing luncat ora ono ngane bajing luncat ora ono ngane ya ngalah nggih aku ki penak-penak jagong ngono kok ya Allah siki penak jagong Mas itu menutupi dengan apa kesalahan dia. Kok menutupi kesalahan dos pundi? Mas Immanuel. Ya dos pundi? Kok Immanuel sih? Niki WA kali kula Pak Bawor ya anak apa? Janjinya ora kon nembang awas to. Kok gamelang semeneh ora wong nomor jenengan betak blokir kok. Lah tapi tak blokir. Kok nyatane WA rinyo. Dadi angger aku ora nembang tek. Kuwi sing WA jane dudu nyong, kuwi mau Kak Ros kae mau. Oh angger kae beda. Bedane awalane nganggo sayang. Oh nganggo sayang. Sayang, nanti saya merah jambu ya. Eyang merah jambu, eyang. Ngomong aja gue. Nggih. Kaleres saged sowan dalem ibu Wiwit kalian Bapak Martono. Ingkang wanci menika anggelar tata krambat ngunduh mantu. Dadi monggo. Dadi apa Mas? Ya dadi nembang. Lagune dipunaturaken kinarya panglipur. Nggih. Nuwun sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu katur dumateng para lenggah ingkang tesih kersa nenggani. Nggih. Pas niki wanci dalu lagune sambung wanci dalu. Nggih. Angger awan berarti sambung wanci awan. Awan. Sambung lagu be jenengane siki macam-macam. Yo, sambung
Panji dalu. Sing gedhe pak sebenarnya itu seneng nang kene nang daleme Bu Wiwit ki apa-apa ketutugan pacitan daharan anu wedang urung tek ada seprit ala apa bae nggih tapi aku kok sedih nang kene kok sedih senep aku nang kene lah pripun lah wong joget kan manut kendang kendange gawe domak jas domak ting ting jas lah ping telune tang bareng kaya iki kok ora muni sebabnya apa itu namanya kan pelecehan kok pelecehan lho pelecehan wah ngono kuwi jos der ganti aku nabrak wedang sing genah Mas lah jare mau ngono kuwi kendangane lah piye to sing pentulune kan udah tang domak tinggi apa tang domak tinggi kan ping telune juga kayak gitu lah ping telune bareng kayak iki ora muni wong sing kendhange anu ora gawe kok lah orang gawe kan kudune ngomong ora karep ya aja gawe mau dadi ora tektutna kowe bojone yang belani kowe bojone sapa lha kae bojone kae anu tukang kendang jaito sing endi ana loro sing kendang kok iya bagi sensi ketone kok apa jajal diwae duit disit oh iya nggih oh jajal masalah dening nang kono duite sapa sing arep duit nek biasane nek duit ki sake nang pinggir ya iya duitnya tetep langsak lah ya dening nang kono lagi kukur-kukuran gatel wong duit kok nang areng tengah biasane sak kuwi nang pinggir apa ning mburi iya nyung yang ngerti duit itu nang sak lah iya ning sak aku nang kene oh dadi kono ana duite ora anu lagi kukur-kukuran gatel jajal duite sepira sih kok oh iya akeh kok duitnya sana putih ya duitnya iya gur semeno kayak iki jenengane sarta yang mesem ngonyak temen mendah kaya yen
Ayo, mana putra baris? Imam Nurhayat. Sing gedhe panas Kang Mas Kang Merah Mendah kaya Sampun. Nggih, matur nuwun. Dan iki bocahe dasare ayu nggih, Mas. Suara